Awake dhewe seneng-seneng kuwi iso nyanyi apa? Nek nyanyi wong loro kae jenenge apa? Duet. Apa? Duet. Duet iki nek sing dimaem kae biru-biru ning lambe kae. Apa? Duit. Duit iki kok nggo jajan kae. Saiki tak nyanyi dirungokke. Ra cukup dulu. Mbak Yune nek nembang mesti dhewe ora penek. Apa mbuyang kene iki? Ih. Kucing ora tak bawa. Aku lek kucing ning kene ning sawah kene kowe. Ingak-ingak, inguk-inguk. Kae kudu kucing, kae mau luwak. Ih nek nyokot iki medeni. Ih judule lagune apa? Siang pantara ratri mongi ling manis ing ati setyaku bisa anduweni marang sang Jasulasmi rasa kangen angin putih lintang bulan dadi seksi tubayane datan amblin jani janji supaya mukti supaya pati nanti suaraku gerak-gerak kok nek Kakang Prasetyo urung teko wong bagus tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi ya Allah nganti gerak ngarungi banyu segara kan mulai ya di ngapura ya. Gawean ngomah rung rampung nek ya sampean ki duwe apa lho carane sing ewang-ewang kae wong sampean iki saurarane ya bekel kok ya apa-apa kok ditandangi dhewe. Ya senajan ana sing ewangi ning nek iso ya tak tandangi dhewe. Iki ngene Kakang, wektu iki ora suwe iki. Aku nek nganti ya nek ya konangan bapak aku nemoni sampean wis bola-bali bapak ki kondo. Heeh. Sesambunganku karo Kakang Prasetyo ki dikon carane dipedhot. Ning aku wis kebacut tresno Kakang. Aku ki tresno tenan karo kowe lho Lastri. Ning bapake ora setuju. Mergane ngerti dhewe tok sampean mbek gaweane kaya ngono lho Kakang kelingan ora gaweanmu ki mendem main kek medok molimo ngono kae. Lastri rungokno. Aku saiki tumindak sing kaya ngono kuwi mau wis ora tak lakoni. Aku mergo seneng karo Lastri, kepengin urip sing kepenak. Ning aku ki ya mangu-mangu engko gek aja-aja Kakang ki wong rabi dadi dudha bola-bali. Bojone ki ora mung trima 1 2 3 gek. Aku ki menggo dolanan
Sampean Ora. kondo muni aku Ming sing keri. Cukup siji Lastri. Kuwi tenan. Iya, apa ora percaya? Aku bakal nelakake rasa tresnaku marang kakang. Iya iya Lastri. Wong bagus tepuk jeneng ati Suarane wong ayu. kaya ini wong Nesep kene atiku wong ayu. asmara Bisa nggugah hati lanangku wong ayu. apa to awakku dhewe duh dewa jawa takut welas somring wak mami ngopo kok watuk-watuk iki ngece Saking gemes suaraku senenge ngatiku nganti besok kapan katekan jejet lan wong utamakno nah kudu tanpa prau sasabaraten pepetri pancen ora kleru sing dadi pemilih jam sari as moro iya apa ora percaya karo aku Lastri umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sinek sang lintange luku semono janji prasetya ning ati iya Lastri pancen aku tresna tenan karo kowe Lastri kaya ngono iso tak gundeli iya iya tandamu ku saiki aku kok ndak selak konangan bapak aku njaluk pamit kakak iya kan sampean tau kondo arep ngijapi aku tak tunggu janjimu iya Lastri aku aja bakal janji lho kakang neng omahmu nembung karo Bapak Demang iya iya wis ngono Lastri tenan lho kakang hati-hati nek nganti kowe cidra Iya, janji iya. wis mbah uripku kaya ngopo wis aku pamit ya ya wis kakang Lastri ayo no hati-hati Lastri iya Lastri wong ayu wis aku bakal terus neng omahmu wis tak amat katon wae saksu lae dasar priya kang utama
pantes. Nah ta? Piye dasar priya kang utama rinengga dening basa. Pantes dadi katresnanku bareng ngokri jroning braya. Kakang Prasetya, jebulane kowe cidron janji ngapusi. Muni arep ngepek bojo aku nglamar ning ngene wong tuaku yang nyatane aku isin wirang karo tangga teparo kene Kakang kake ana ulah kuwi ulah kaya pindah ana ulah kaya lak pindah ana ulah tenan kowe ora ngapusi. Ngapusi Kakang Prasetya, cidro janji nek kamangka aku saiki kowe ngerti nek iki iki terus sasi nek ngene iki nek yo babar wirang Lastri. kalah buwi bapak Jadi ora. kaya ngono to Lastri kowe. Sapa kowe? Kowe sapa? Iki Kowe sapa? Sapa kowe? jalan Kowe sapa kowe nak tenjak? jalan iki. Wah, kok anu kowe Wong edan nang jalan. edian ya kowe kuwi edian. Wong edan kok ndak edian. Oh, njaluk di anu tenan kok. Kok ngono? Wah, berket aku. Ketenan aku. Wah, ana mesti. Wah, jan. Lunga piye? Oh iya, ditenono kowe ora tanggung jawab. Wah, awas kowe, awas kowe.